Toro Putro. Apa wis ora kelingan nalika dolan tansah goncengan wong loro adoh katresna kaya kaya ora bisa apa wis lali tepanan nalikane gocengan tansah gocekan wong loro aduh katresna kaya kaya ra bisa jadi-jadi aku tansah eling grojokan roro kuning tresno iki aku tansah sumandhe Rangga Bathara Putra. Batalipun sang Maharaja Rangga Dahana Rangga Bathara
samping barisaning para nampa utusan Sang Prabu Sika Barok Soto Mudoyo bataling Sang Nampa pajajaran Jatian Gop
sapele. Kula mboten melu among ati tansah gondeli.
sắc môn. Pirang anak-anak sapi kapo nyabrang kali pengawan keong gondang jarak sumute pintu Surabaya geger pati jalan cinanda dan wadai bukong halo Kartosuro Gajah Peto Cinancak Wensita Kuri Pati Cineker thank you.
Sampun wancinipun paripurna pasugatan ugi pasugatan saking kawula sarombongan keluarga besar raga Bathara ing mriki kalenggan saking kawula sarombongan iki punika adicara tasyakuran Kitanan Ananda Alfia Putra Nuryanto. Mugi-mugi margi pangeran dosen lare ingkang biguna tumrap tanah saparing negara agama ugi wektu Mugi-mugi sak bibaripun adicara mriki Kawula panjenengan sami dijabah dening Gusti Kang Maryo Jagat. Kurang sadang boga tebih saking sekolah cinelakna wekang.
poro guru kampang ingkang kaseksenan dening kaki danyang kaya danyang kakutak dusun beriki kaulo ngaturakan matur sembah duwun pake studi pun mugi mugi umur kulo lewongkan gerangan meripun kaulo duwun akuning saputro kang sapi dipone suto mugi saged kenangi malih wonten ing sanes wekdal salam budaya tobat kula keluarga besar Raga Bathara Putra ilahi la aturaken nuwun turil pirtu si Karya Raja